Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanakum ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqal azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ibu bapak, mas-mas, mbak-mbak hadirin sekalian, jamaah salat maghrib ingkang dipun rahmati Allah SWT. Alhamdulillah, puji syukur kita aturaken wonten ngasih dalem Allah Taala wonten ing kalodhangan dalu menika. Alhamdulillah nggih, kita dan sami saged sarengan nggih kempal manunggal silaturahim nindakaken salat maghrib nggih berjamaah. Alhamdulillah lajeng kita lajengaken menika thalabul ilmi. Mugi menika dados amal soleh nggih, amal soleh kita bulan sami kesainan kita bulan sami lan mugi Allah paring ridho nggih, paring ridho menapa ingkang kita bulan sami tindakaken nggih. Salat salam baik sekalian kita aturaken ugi dumateng Rasulullah Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng keluarganipun nggih, para sahabatipun, pendherekaipun ingkang tansah mituhu daipun Allah saraoselipun. Mugi atur salam selawat kita lan sami dumateng Kanjeng Nabi menika dados sarana nggih, dados sarana, dados bukti bilih kita menika iman nggih, iman dumateng Kanjeng Nabi nggih. Bilih kita lan sami menika iktibak utawi nderek janipun Kanjeng Nabi lan kita lan sami mawantu-wantu nggih, tansah ngantos-santos nganti-anti benjang wonten ing jamil akhir kita lan sami dipun paringi syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Taala, pangapunten nggih wonten ing dalu menika kala matur wonten ngarsa panjenengan nggih. Nggih napa menika ketiban sampur nggih, ketiban sampur. Satosipun menika jadwalipun Ustaz Nur Hadi nggih, puyanipun mboten saged rawuh amargi napa menika nampa putru. Putranipun nglairaken wonten ing Dr. Un nggih, dados mboten saged rawuh wonten ing dalu menika nggih. Insyaallah sekedhik wonten ing dalu menika kula matur nggih, ngingetaken dumateng kala dalasan panjenengan nggih, ajak-ajak dumateng kesaenan, ajak-ajak dumateng iman, ajak-ajak dumateng Allah Subhanahu wa taala menika nggih. Wis sekalian, bilih wiwit kala wingi nggih, wiwit kala wingi kita dan sami masuk lumebet wonten ing taun enggal. Tahun pinten Bapak Ibu? Nggo taune awake dhewe, tahun Islam mboten apal. Tahun pinten? 1000. Pak Dek kami napa lagi? 1000 pinten? 228 Hijriah nggih. Terus menika kita plan sami menika sampun lemebet tahun baru utawi tahun enggal 1228 Hijriah nggih. Menika nek misalipun nek Masehi menika Januari, nek kita plan sami tahun baru Islam menika Muharram ya. Muharram. Nah niku. Nah. Alhamdulillah kita plan sami lumebet wonten ing tahun baru menika masuk tanggal pinten iki? Berarti tanggal kalih nggih. Ya mulai tanggal kalih. Tanggal setunggal niku kalau wingi, maksudnya tanggal kalau wingi maghrib menika tanggal setunggal,
Lah niki wau maghrib berarti tanggal kalih ya. Inilah nih. Nah, Bapak sekalian, pilih wulan Muharram nggih kados niki nggih kitab lan sami menika sampun mangertosi bilih Muharram menika termasuk salah setunggalipun wulan-wulan ingkang dipun haramaken Allah nggih. Wulan-wulan ingkang dipun mulyakaken, dimulyakaken. Enten sekawan wulan ingkang dimuliakan Allah wonten ing napa menika bulan Hijriah. Napa kemawon Bapak Ibu sekalian? Bulan yang dimuliakan Allah, ada 4 bulan, Arbaatun Hurum ya. Ada 4 bulan yang dimuliakan Allah, ya, ada 4 bulan yang diharamkan Allah. Nggih menika napa? Setunggal sekemutan mboten niki. Nggih. Ya. Sing telu niku jajar-jajar, sing setunggal dhewean ya. Sing dhewean apa? Sing angel sik wae sing dhewean. Nggih menika napa? Rajab ya. Rajab lajeng ingkang 3 menika jajar-jajar Dzulqa'dah. Terus wingi napa wingi? Dzulhijjah. Lajeng niki Muharram ya. Dadi sing telu niku jajar-jajar, sing setunggal dhewe mencar. Ya, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Dadi Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram niku jajar-jajar nggih. Nek misalipun tanggal ngoten niku napa menika? Nek bulan niku nggih September, Oktober, November, Oktober, November, Desember gampang ngeten. Tapi nek misalipun tahun napa bulan Hijriah menika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram menika. Nah, dan napa menika? Muharram menika Bapak sekalian termasuk bulan yang diharamkan Allah, bulan yang dimuliakan, ya. Bulan ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang ngatakan Bapak sekalian, wonten ing dalu menika sekedhik nggih kula ngaturaken setunggalipun hadis nggih. Setunggalipun hadis cukup pendek nggih. Sangat pendek ananging menika maknanipun luas nggih, maknanipun luas. Ya. Ngendikanipun Rasulullah nggih bilih Rasulullah menika ngendikaken An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala min husni islamin mar'in tarkuhu ma la ya'ni. Hadis hasan rawahu Tirmidzi rawahu wa ghairuhu ya. Setunggalipun hadis pendek Bu, Bapak sekalian nggih. Setunggalipun hadis menika sangat pendek ya. Dados menika setunggalipun ilmu ingkang dipun paringaken Rasulullah dumateng kitab dan sami nggih. Hadis yang cukup pendek ya. Min husni islamin mar'i ya. Tarkuhu ma la ya'ni ya. Bilih napa? Di antara tanda baiknya seseorang nggih. Nggih. Di antara napa menika? Baiknya seseorang menika di antara tanda baiknya Islam seseorang nggih. Yaitu apa? Meninggalkan apa-apa yang tidak bermanfaat. Kitab dan sami menika ninggalaken nilaraken perkawis-perkawis ingkang mboten nggadahi manfaat nggih. Nah menika. Nah, konteks hadis menika Bapak sekalian, bilih hadis menika disebutkan bilih kitab dan sami diperintahkan oleh Rasulullah supados kitab dan sami napa meninggalkan perkawis-perkawis ingkang boten manfaat. Perkawis-perkawis ingkang boten istilahipun boten maringi manfaat ataupun madharat dumateng kitab dan sami. Bahkan sok kadang-kadang madharat nggih, ini kadang-kadang madharat. Nah niku. Nah, atasipun apa? Hal-hal kecil ingkang boten nggadahi manfaat menika ngendikaipun Rasulullah SAW kitab dan sami kapurih napa menjauhi. Kitab dan sami dipun perintahkan supados napa meninggalkan nggih. Meninggalkan perkawis-perkawis ingkang
napa ingkang boten manfaati menika nggih. Nah, bilih hadis menika dipun riwayataken saking Abu Hurairah nggih. Radhiyallahu an ya, penyanipun menika seorang perawi yang napa luar biasa nggih, seorang perawi yang luar biasa. Hadisipun sangat terbanyak nggih, terbanyak ini. Nah, sekedhik Bapak sekalian, saking hadis menika menunjukkan bilih kata-kata wonten hadis menika min ya, min. Nah, niku artinya pun dari ataupun di antara ya, di antara atau sebagian ya. Sebagian hal-hal ataupun hal yang napa menika saged dados tanda-tanda Islam yang seseorang menika sae nggih. Ngatur nuwun Mas Hafiz. Ya, di antara tanda ya Islam seseorang menika sae ya. Nek Islami apik niku, Islami sae menika ngendikapun Rasulullah ya napa meninggalkan tarkuhu mal yakni. Artinya meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Min husni islami mar'in tarkuhu ma la yakni. Meninggalkan sesuatu ingkang perkawis-perkawis ingkang boten manfaat menika. Nah, maknanipun secara global Bapak sekalian, pilih hadis menika merupakan kaidah nggih. Nggih, dados kaidah ingkang agung ingkang kita sami menika saged ambil pelajaran nggih, baik dalam adab ya dan akhlak seorang muslim ya. Kita sami menika napa menika ada kaidah ya, aturan tata krama nggih. Adab sopan santun aturan seorang muslim ya. Nah, salah setunggalipun napa kalau wau nggih, meninggalkan sesuatu ingkang boten manfaat kalau wau. Nah, dan kita sami Bapak sekalian nggih. Kenapa dipun ngendikaken oleh Rasulullah ya? Termasuk salah satu ya napa nggih? Islamin mar'in ya, atasipun kesempurnaan Islam ya, kesempurnaan Islam ya. Jadi perkawis-perkawis menika ya, perkawis meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat menika termasuk napa? Sesuatu salah satu napa nggih? Tanda kesempurnaan Islam seseorang ya. Nah, pilih tanda sempurna, salah satu tanda kesempurnaan Islam seorang menika salah setunggalipun meninggalkan sesuatu ingkang boten manfaatnya. Nah, tiang-tiang muslim ingkang napa nggih silahipun kita sami menika ingkang saged berpikir nggih, berpikir cerdas ngaten nggih. Nah, itu adalah napa kita sami menika fokus nggih, memfokuskan diri pada hal-hal ingkang napa mendatangkan kebahagiaan dan keselamatan. Ya, mendatangkan kebahagiaan dan keselamatan di dunia maupun di akhirat. Nah, sekalipun hadis ya, sekalipun hadis ingkang dipun ngendikaken Rasulullah, ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz ya. Hadis ingkang dipun riwayataken Muslim menika Bapak sekalian, pilih bersungguh-sungguhlah untuk meraih apa yang bermanfaat bagimu, mintalah tolong kepada Allah dan janganlah merasa lemah untuk meraihnya. Nah, Bapak sekalian, supados kita termasuk tiang-tiang ingkang saged meninggalkan perkawis-perkawis ingkang boten manfaat. Nah, menika wonten salah setunggalipun kunci, ya, salah setunggalipun kunci, ya, ingkang dipun perintahkan Rasulullah. Supados napa? Teman-teman tenanan bersungguh-sungguh kita sami menika meraih sesuatu, meraih apa yang bermanfaat dumateng kita sami. Saestu tenanan, ya, tenanan. Artosipun apa contohnipun nggih Bapak sekalian? Kita sami piye supados kita sami mendapatkan manfaat dari apa yang kita laksanakan, misalipun nggih. Misalipun kita sami nindakaken salat nggih. Nah niku tenanan nggih, tenanan. Saestu. Teman-teman ya. Adik-adik nggih, anak-anak ya. Dek, le. Anak-anak nek salat tenanan ya. Aja gojek.
Nggih. Nah, itu nanti akan mendatangkan manfaat ya, manfaat. Ada manfaatnya untuk kita semuanya, untuk kalian ya. Nah, anak-anak nek napa pas salat niku ampun gojek ya. Ampun ngobrol ya. Insya Allah nek anak-anak tenanan ya, mulai kecil tenanan salate ya, insya Allah engko nyelot gede nyelot apik salate ya. Nyelot gede nyelot apik ya. Nah, makanya belajar dari napa sekarang nggih, belajar dari yang kecil nggih. Insyaallah yang lebih besar juga berusaha gitu nggih. Yang lebih besar insyaallah berusaha lebih baik. Atasipun mungkin Bapak sekalian di kecil-kecil seperti ini misalnya anak-anak kecil niku. Di awal-awal mungkin nggih sok enten sing gojekan nggih, enten sing salat cek ngobrol sik enten nggih. Tapi nanti nggih suatu saat nggih tetap ada napa? Ada usaha-usaha untuk lebih baik nggih. Kita pisan sami saged mangertosi nggih. Mungkin anak-anak kemarin sing kala wingi mungkin JSD niku do salate rong tenanan, cek ngobrol dan sebagainya. SMP, SMA pun apik, salate pun sae. Niku alhamdulillah nggih, alhamdulillah. Nah, neng nggih niku ketika masih kecil nggih, niku nggih awake dhewe elek-elek nggih. Maksudipun napa? Elek-elek niku ngandani. Nggih, ampun ditokne. Nek enek kiwa tenengene cah cilik kok salat ora tenanan dikandani, dielingke. Le, salat tenanan, nggih. Enek sik ngobrol dielingke, ampun terus fokus awake dhewe mboten. Ya, jadi salat itu ampun fokus awake dhewe. Ning nek misalipun enten kiwa tengene kok enek sing cah cilik-cilik ngobrol, ya, niku dielingke, ya. Ampun napa nggih istilahipun terus wah tak salat-salat awakku dhewe mboten. Ning kita sami nggih menjaga kekusukan jamaah yang lainnya, ya, menjaga kesuan jamaah sanesipun, ya, nah dengan mengingatkan, saling mengingatkan, ya, saling mengingatkan. Pramila, Bapak sekalian, ya, alhamdulillah, ya, kita sami bersyukur, ya, wonten masjid kita sami, Allah memudahkan kita sami dan anak-anak kita sami untuk nindakaken sholat, ya, sholat berjamaah, ya. Ini satu karunia Allah yang luar biasa dan patut kita syukuri, ya. Kita syukuri ya. Agar apa? Ketika kita bersyukur pada Allah, insya Allah mereka-mereka yang masih kecil ini insya Allah dados penerus kita dan sami ingkang sepuh-sepuh nggih, ingkang sepuh-sepuh ya, niki kan nggih jenenge wong tuwa nggih, niku kan nanti tetap ada generasi berikutnya ngeten-ngeten. Pramila nggih niku wau piye caranipun anak-anak kita dan sami menika nggih, anak putu kita dan sami menika nggih dilatih, ayo le salat ya, anduk salat ya. Nah, aja gojek, aja rame dan sebagainya. Dielingke. Ampun disengeni, ning penting dielingke ya, dielingke. Nah, artinya dielingke ya. Nah, artinya ketika kita yang sami kadang-kadang nyengeni keras gitu ya, menika justru napa? Apa istilahipun anak niku nggih atine keras, atos. Wong ketua niku nek sengeni ya kadang-kadang nggih napa nggih ya atas atine. Pramila diingatkan mawon diajak ayo dan sebagainya. Kenapa? Karena kitab dan sami menika nggih kewajiban kitab dan sami nggih ngajak-ajak, elek-elek dumateng ajak-ajak dumateng kesainan. Ya pramila ngendika Rasulullah kalawau ikhris ala mayan fauka ya. Jadi bersungguh-sungguhlah untuk meraih sesuatu apa yang bermanfaat bagimu. Ya. Kita bilang sami diperintahkan untuk napa sungguh-sungguh tenanan. Ya. Tenanan. Nidak katakan azan misalipun Allahu Akbar. Ya. Menika nggih segera bergegas tindak datang masjid. Bismillah ya Allah, bismillahi tawakkaltu ala Allah ya. Nah, berangkat saking dalam wudurin terus berangkat ke masjid. Mugi-mugi ini kok ketika kita awali berangkat kita ke masjid menika kanthi berwudu ya bismillah ya. Niku insyaallah Allah paring napa nggih istilahipun ditingkatkan derajatnya, dihapuskan dosa-dosanya menika nggih. Kebaikannya banyak sekali ya. Dan pahala orang-orang yang melaksanakan sholat berjamaah itu luar biasa ya, luar biasa ya. Nah,
wasta'in billahi wala ta'jiz ya. Mintalah tolong kepada Allah dan jangan merasa lemah. Kita dan sami nggih. Supados napa? Nyuwun tulung dumateng Allah Subhanahu wa taala ya. Nyuwun tulung dumateng Allah taala. Artosipun apa? Nyuwun tulung menapa? Nyuwun tulung supados dipun gampilaken dados tiang-tiang ingkang napa? Melaksanakan amal ingkang bermanfaat nggih. Makanya kan napa niku pisan sami ketepan sami dipun ngendikaken oleh Rasulullah ya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ya, jadi sebaik-baik manusia adalah orang yang apa namanya? Yang baik dumateng manusia. Ya, jadi khairun nas anfa'uhum linnas. Jadi sebaik-baik manusia adalah orang yang berbuat baik ya, melakukan kebaikan dumateng tiyang sanes ya. Pramila ketika kita susah nggih, angel berbuat baik berbuat ingkang bermanfaat nggih. Ya. Menika nggih minta tolong pada Allah. Pramila kan setiap hari nggih kita lan sami nyuwun tulung dumateng Allah. Ketika napa? Napa Bapak Ibu? Kita lan sami nyuwun tulung dumateng Allah ketika napa? Ketika nindakaken salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, namung dumateng paduka kalau ngibadah ya. Ya Allah, namung dumateng panjenengan kalau ngibadah ya. Wa iyyaka nasta'in. Dan hanya kepada Engkau ya Allah kula nyuwun pertolongan ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus kita plan sami menika nggih setiap hari melafatkan ya. Ya setiap hari ataupun minimal ping 17 nggih ta. Kita plan sami subuh ping kalih, terus zuhur ping sekawan maos Al-Fatihah. Terus lajeng napa menika asar, maghrib, isya. Minimal 17 kali kita plan sami menika napa nggih berikrar ngibadah dumateng Allah lan ugi nyuwun pertolongan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nika minimal 17 kali. Dereng mingsalipun nindakaken salat-salat sunah sanesipun nggih. Salat qoblah subuh misalipun nggih atau zuhur sebelumipun atau sak sampunipun niku. Nah, dan salat-salat sanesipun. Nah, atasipun napa? Kita plan sami menika sampun ya, sampun melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah kalau wau nggih. Wasta'id billah wala ta'jiz ya. Dan napa? Minta tolonglah kepada Allah dan janganlah kamu merasa napa menika ijaz, ta'jiz menika lemah ya, merasa lemah. Ya, ya. Nah, terus kita plan sami berusaha napa menika nggih dados tiyang ingkang bermanfaat. Namun juga napa nyuwun pitulungan dumateng ngarsa dalem Allah taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, namung dumateng panjenengan kalau ngibadah lan dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Ya, nggih. Nah, Bapak sekalian, hadis ingkang cukup pendek kalau wau nggih. Ternyata nggadahi pelajaran ingkang luar biasa nggih. Nggadahi pelajaran ingkang kathah nggih. Nah, setunggalipun perkawis ingkang kadang-kadang menika dianggap sepele, ya, kadang-kadang dianggap sepele. Satunggalipun perkawis kadang-kadang ingkang dianggap boten manfaati, ya, atau merapipun tiang. Nah, lajeng kadang-kadang perkawis ingkang ugi sok kadang-kadang napa nggih tidak tersadarkan, boten sadar kadang-kadang nggih. Ya. Nggih menika napa kaitanipun dengan perkataan, ya. Perkawis-perkawis ingkang kaitanipun kalian ngendikan, ya. Ya. Terus salah setunggalipun napa pelajaran ingkang wonten hadis kala wau, nggih. Kita peran sami kadang-kadang napa boten ngatosaken lesan kita peran sami, nggih. Boten ngatosaken perkataan kita peran sami. Kadang-kadang sepele. Dan kadang-kadang akibatipun mereka besar. Akibatipun itu gede. Nah, contohipun apa Mas kalian? Contohipun perkawis-perkawis kaitanipun kalian lesan, ya, perkataan.
Ya, kadang-kadang kita dan sami menika seneng ya, seneng ngerumpi, ngobrol, membicarakan aib yang sanes. Ya. Oh kayak ngene iki. Apa kowe ya krungu ngono? Oh iya. Kadang-kadang ngaten niku. Ya. Dari pembicaraan-pembicaraan ingkang ngaten niku napa nggih? Mengutarakan aib orang lain. Ngobrol ya. Kadang-kadang Bapak sekalian nggih, mungkin nggih awake dhewe kita dan sami niku kadang-kadang pernah nggih. Kita rapat misalipun ya rapat napa kemawon lah kadang-kadang. Dene rapat niku sak jam, setengah jam rampung, kadang-kadang malah dadi 2 jam dan sebagainya. Mergo napa? Ngobrol ke wong liya. Niki. Ya kadang-kadang salahnya ngaten niku. Ya, misalipun nggih, kadang ngaten niku. Dene rapat niku sak jam, itu serampung. Ning kadang-kadang mengobrolkan yang lain itu yang kadang-kadang tidak masuk dalam tema, nah niku kadang-kadang jadi tambah dowo-dowo, ngobrol-ngobrol, tekan ngendi-ngendi. Nah ini kadang-kadang mboten sadar, ya kadang-kadang mboten disadari. Pramila hal-hal seperti ini Bapak sekalian, hal-hal kecil ngaten niki, pramila harus ngati-hati, ngatos-atos. Pengausan misalipun, kita pengajian, kadang-kadang ngobrol ke wong liya, maksudnya ngobrol ke aib orang lain. Nah, ini kadang-kadang yang enggak baik itu seperti itu. Nah, di samping perkataan, Bapak sekalian, ya kadang-kadang perbuatan, ya perbuatan kita dan sami. Kadang-kadang kita dan sami niku sok kadang campur tangan urusan tiang sanes. Nah ini, nggih boten enten kaitanipun kalian awake dhewe. Ning kadang-kadang awake dhewe niku terus pengen melu-melu. Dene apa to? Nah, terus kadang-kadang enten apa sithik terus kadang-kadang melu-melu, campur tangan. Nah, ini enggak baik, mboten angsal nggih, mboten angsal. Atasipun apa? Kitab lan sami menika bisa jadi ketika masuk dalam masalah seseorang menika mboten manfaati nggih. Ya, mboten saged paring solusi, kadang-kadang malah justru nambah-nambah masalah nggih, kadang-kadang nambah-nambah masalah. Nah, ini. Nah, ini dan seperti ini terjadi banyak ngeten iki kata. Pamila napa? Kadang-kadang niku wau mboten disadari, kadang-kadang mboten disadari ya. Perkawis ingkang kadang-kadang mboten tersadari niku kadang-kadang terus justru napa nggih sebenarnya kita dan sami kok mboten memberikan manfaat ya, tapi kadang-kadang justru melakukan sesuatu yang sia-sia ya. Nah, begitu pula dengan apa? Pikiran, perasaan ya, kadang-kadang berkhayal memikirkan sesuatu yang terus kita memikirkan hal-hal yang berat gitu ya, kadang-kadang justru napa ora iso dilakoni ning tambah dosa misalnya gitu. Ingkang sepisan Mas sekalian, ya ingkang sepisan. Kaitanipun kalian menjaga lisan kalau wau nggih kelataraken. Pilih ucapan perkataan lisan ya. Tidak hanya napa kadang-kadang menjerumuskan muslim menika dalam kesia-siaan, bahkan sering kita dan sami menika terjerumus dalam hal-hal dosa, hal-hal dosa dan juga kekufuran, ya. Dan bahkan saged napa mencelakakan kita dan sami dunia akhirat. Ngendikapun Rasulullah SAW ya. Nah, Rasulullah menika ngendika, innal abda liyatakallamu bil kalimah yang zilu biha fit dunya, yang zilu biha finnar. Abada ma bainal masyriqi wal maghrib, ya. Ya, abada bainal masyriqi wal maghrib. Nah, hadis ingkang dipun riwayataken Bukhari Muslim, ya. Bila Rasulullah menika ngendikaken sesungguhnya seorang hamba mengucapkan satu kata yang dianggap sepele, namun karena itu ya ia bisa terjerumus ke dalam neraka lebih jauh daripada masyriq wal maghrib, lebih jauh dari timur dan barat. Nah, naudzubillah ini. Karena timur dan barat menika ngendika Rasulullah ternyata luar biasa. Sekalipun riwayat menika bilih napa neraka menika ketika kitab dan sami menika nah sampai di dasar neraka menika 70 tahun ya, baru sampai ya. Berarti kan jerubian ya, jerubian. Nah, jerubian neraka niku jerubian.
sampai 70 tahun menika nembe napa menika sampai dasar. Sampai dasaripun. Nah, kitab dan sami nek niki ketika dipun nalar niku luar biasa. Dilempar batu kon dhuwur 70 tahun nembe dugi ngandhap niki luar biasa. Atosipun apa? Itu disediakan oleh Allah untuk tempat-tempat orang-orang yang tidak baik nggih. Pramila kados ngendikapun Rasulullah kalau wau nggih, kadang-kadang ya seseorang sesungguhnya seorang hamba itu mengucapkan satu kata, setunggalipun kata nggih, setunggalipun kata. Engkang kadang-kadang dianggap sepele, ya, kadang-kadang dianggap sepele. Ya. Namun karena perkataannya kalau wau bisa menjerumuskan dia ke dalam neraka. Nah ini. Ya, pramila kalau napa menika? Kaitanipun kalian lesan kalau nggih kula aturaken wonten ing ajeng atos-atos ya, hati-hati. Hati-hati. Karena lesan itu napa? Nggih, lidah tidak bertulang nggih niku nggih dan tajamnya lebih tajam daripada pedang. Nah, ini luar biasa. Terus napa? Berhati-hati dengan lesan kitab dan sami. Nah, wonten ing hadis sanesipun lebih ironis lagi, kejahatan lesan ini akan diikuti oleh seluruh anggota badan. Nah, yang lebih ironis lagi, bilih lesan menika, kejahatan lesan menika akan diikuti oleh seluruh anggota badan. Ya. Dipun ngendikan Rasulullah, ya. Idza ashabnu adama fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan. Fatakulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa inis takomna wa ini wajatta wajatna ya. Jadi hadis riwayat Tirmidzi nggih. Nah, bila Rasulullah menika ngendikaken ketika anak Adam nggih bangun pagi, ya, ketika anak Adam menika bangun pagi, idza asbaha ibnu Adam, ketika anak Adam menika bangun pagi, seluruh anggota tubuhnya merendah kepada lisan. Nah, nanti napa menika seluruh anggota badan, anggota tubuh menika merendah kepada lisan. Ataupun lisan menika dados napa nggih istilahipun pucuk pimpinan ngoten nggih. Nah, lajeng anggota badan kalau wau berkata, bertakwalah kepada Allah karena kami tergantung padamu ya. Jadi bertakwalah kepada Allah karena kami tergantung kepadamu. Ittaqillaha fina fa innama nahnu bika. Ya, sesungguhnya kami tergantung kepada engkau ya. Jika engkau lurus ya, kami pun akan lurus ya. Jika engkau bengkok, kami pun akan bengkok. Pramila Bapak sekalian, ketika wungu sare bangun tidur menika kan dipun napa nggih istilahipun ajaraken Rasulullah nggih, sebatas napa? Berdoa ya, berdoa. Doa dipun napa? Emutan Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah ya, alhamdulillah ya Allah ya. Bersyukur kepadamu ya. Segala puji bagi Allah yang ahyana telah menghidupkan. Ahyana ba'dama setelah kematian, ahyana ba'dama wa ilaihin nusyur. Atasipun kitab dan sami menika napa dihidupkan oleh Allah setelah kitab dan sami menika mati. Mati niku nggih. Napa nggih istilahipun ketika tidur kan mboten sadar nggih. Nika seperti dalam kondisi mati nggih. Dan apa? Nah, inilah ketika kitab dan sami berdoa. Ini salah satu cara supados napa? Supados lesan kitab dan sami ketika lesan nika berdoa, otomatis anggota tubuhnya akan baik nggih, otomatis akan baik. Pramila ketika dipun ngendikaken Rasulullah kalau wau nggih. Ketika anak Adam bangun pagi, seluruh anggota badannya, tubuhnya merendah kepada lesan. Ataupun apa? Kalau wau kula aturaken bilih lesan inilah yang jadi pimpinanipun ya. Nah,
Ketika itu anggota tubuh kala wau sanjang dumateng lisan ya. Ittaqillaha fina ya. Bertakwalah kepada Allah dan kami tergantung padamu kalau mau nggih. Fa inna ma nahnu bika ya. Fa inna ma nahnu bika. Kami tergantung padamu. Makanya ketika kita sami bangun tidur lajeng napa berdoa ya, alhamdulillahilladzi ya Allah, alhamdulillah segala puji bagimu ya Allah yang telah menghidupkan dari kematian ya. Nah, ini apa namanya? Lisan kita sami sampun memimpin kebaikan ya. Ketika bangun menika sampun memimpin kebaikan. Insyaallah anggota tubuhnya yang lain ya. Nah, jika engkau lurus, maka kami pun lurus. Nah, dengan berdoa kalau wau insyaallah ya dengan lisan berdoa, maka anggota tubuh yang lain pun akan lurus ya. Tapi ketika bangun tidur kok aduh piye iki. Awake lara kabeh ning mboten doa ya. Nah, itu kadang-kadang napa? Kados ngendikaipun Rasulullah kalau wau, jika engkau bengkok maka kami pun juga akan bengkok ya. Nah, oleh karenanya ya napa menika? Kita sami wajib nggih menjaga lisan dari semua ucapan ingkang haram ya, dengan menjaga ucapan-ucapan ingkang sia-sia dan juga tidak berguna. Nah, niki Bapak sekalian nggih. Kita sami dados tiyang sepuh nggih, hati-hati ngatos-atos nggih. Kadang-kadang anake dhewe niku putrane awake dhewe apa putu apa anak niku nggih kadang-kadang iku cul ya. Kadang-kadang mungkin ada pengaruh yang lain nggih. Nah, terus langsung ada ucapan yang napa mboten sae, misuh-misuh. Cah cilik kadang-kadang enten nggih, cah cilik. Ya, cah SD, kadang-kadang cah TK. Niku auzubillah ya. Atasipun napa? Kehati-hatian kita sami nggih, kehati-hatian. Dan kita sami menika nggih napa nggih istilahipun harus napa betul-betul diperhatikan nggih. Anak-anak sekarang ya, anak-anak sekarang niku nggih kita diperhatikan. So kadang panjenengan kita sami menika ngrungokke anak-anak ngerti anak-anak niku napa agak ngegame, main game online. Niku napa nggih? Ucapan-ucapan yang keluar itu kadang-kadang isine gur misuh-misuh. Nah ini, artinya napa awake dhewe kita sami menika ngatos-atos artinya ketika nggadhahi anak sing mungkin usia SMP, usia SMA atau kadang SD pun harus hati-hati ya. Ya. Mboten lanang mboten wedok ya, mboten lanang mboten wedok. Kedah ngatos-atos ya. Nah, kenapa? Lisan menika kadang-kadang krungu kancane ngomong terus melu-melu ya. Ya, kadang-kadang krungu kancane ngomong nih terus melu-melu. Nah, ini apa? Harus hati-hati. Kita sami harus hati-hati. Nah, niku. Nah, ajeng napa menika? Ucapan-ucapan ya meninggalkan ucapan-ucapan yang tidak baik. Nah, salah setunggalipun Bapak sekalian ya, salah setunggalipun napa? Cara untuk menjaga lisan kalau wau nggih. Dari hal-hal yang sia-sia, dari hal-hal yang tidak baik kalau wau, Rasulullah paring resep dumateng kita sami wonten hadis ingkang napa nggih? Ingkang ya sangat masyhur ya, sampun terkenal nggih, insyaallah panjenengan sami pun hafal nggih. Nah, resepipun napa? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut ya. Nah niki resep Rasulullah SAW supados kita sami menika saged njagi lisan ya, ngatos-atos dumateng lisan. Ya. Barang siapa yu'minu billahi wal yaumil akhir ingkang iman dumateng Allah lan ugi hari akhir falyakul khairan maka berkatalah yang baik ya. Makalah berkata yang baik. Nek kita sami mboten saged njagi perkataan ngendikane ingkang mboten sae ya. Nah niku kadang-kadang anak putu niku kan melu-melu kadang-kadang. Nah mila nggih menjaga lisan kalau wau nggih kita sami nggih ampun ngantos berkata kasar nggih. Ampun ngapusi nggih kadang-kadang ngeten niku ya ditiru. Nah ini dumateng kita sami nggih atosipun apa? Lisan menika memang luar biasa ya. Pengendalian niku mboten gampil nggih, mboten gampil. Nah, terus misalipun sing ngendikan misalipun sing ngisi pengajian ngaten niku nggih napa nggih? Ya ora gampang, meskipun
nggih dalam prakteknya nggih boten gampil. Maksudnya mengendalikan lisan niku nggih boten gampang. Ya pramila niku wau sareng-sareng nggih kita sami menyadari lan napa atos-atos nggih terus ngendikan Rasulullah wau nggih supados kita menika menjaga lisan. Mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan nggih. Pramila napa sapa sing iman dumateng Allah sedaya hari akhir menika pramila falyakul khairan. Ngendika ya berkata yang baik. Berkata yang baik. Ngomong sing apik. Nek mboten saged ngomong sing apik nggih, auliasmut utawi napa? Diam, meneng nggih. Diam. Meneng itu udah bahkan bagus nggih, bagus. Daripada napa ngendikan sing mboten sae, ya lebih baik diam. Itu kunci salah satu kunci dari Rasulullah ya, hadis riwayat Bukhari Muslim. Nah menika sekalian nggih. Perkawis ingkang napa menika terutama kaitanipun kalian lisan nggih. Karena memang mengontrol lisan menika mboten gampil, mboten gampil. Nek kadang-kadang wis kebacut ngobrol, nyanyi napa melih wong siji, wong loro, wong telu, wong papat ngaten iki kadang-kadang nggih. Kalau wau, kadang-kadang mboten terkontrol nggih, kadang-kadang mboten terkontrol. Nah, pramila nggih awake dhewe kita sami menika ingkang menjaga. Iki ora apik, iki ora diomongke dan sebagainya. Niki ngatos. Nah, sak jam itu. 45. Ya. Satu napa nggih sekalipun napa kunci malih setunggal nggih. Kalau wau dipun ngendikan Rasulullah yang menika napa menjaga lisan, ya artinya kita sami ngendikan sing sae nek ra iso ngomong sing apik nggih. Meneng nggih ngendikanipun Rasulullah ngaten. Ingkang kekalih nggih menika napa? Untuk membantu napa kita sami mengontrol lisan, ya. Kita harus selalu menyadari bahwa ada dua malaikat, ya. Dados kalau Rasulullah ngendikaken pilih ngendikan sing apik apa meneng ya, apa diam. Nah niki angka kalih menika pilih kita sami menika kedah sadar. Kita sami menika setiap hari kemana-mana 24 jam niku diawasi dua malaikat. Ya, teng pundi kemawon mesti malaikat melu. Jenengan teng pundi kemawon mesti melu. Ya. Neng pasar, neng sekolah, neng omah, enten pundi kemawon malaikat menika nderek jenengan. Senantiasa nempel jenengan. Ya, nempel. Nah, itu mengawasi ya 24 jam ya. Mengawasi dan mencatat setiap kata yang keluar dan setiap perilaku yang kita laksanakan ya. Ya niku. Nah, ketika pun Allah ronton surat Qaf ya. Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid ya. Jadi tidak ada suatu kata pun yang terucap melainkan illa ladaihi raqibun atid ya, melainkan ada di sisinya malaikat raqib dan atid ya. Ingkang setiap saat menika mengawasi, mencatat ini. Nah, terus ingkang kalih menika kitab dan sami niku kedah menyadari bilih awake dhewe kitab dan sami menika di napa nggih? Dipun bahkan dikawal nggih, malah dikawal. Dikawal dua malaikat ya. Dikawal dua malaikat. Ini kadang-kadang oke rasa sadar kali mboten sadar. Kadang-kadang oke mboten sadari. Malaikat itu mengawal kita dan sami. Niku napa? Raqibun atid ya. Jadi illa ladaihi raqibun atid ya. Apa yang kita ucapkan, kita katakan ya, yang terucap nika senantiasa dikawal oleh raqib dan atid ya. Jadi dicatat oleh malaikat raqib atid. Dan menika raqib atid menika nggih. Napa nggih? Dia jujur nggih, jujur. Mboten hapus-hapus nggih. Nek apik ya ditulis apik, nek elek ditulis elek. Mboten hapus-hapus, mboten ketika nanti menyerahkan kepada Allah menyerahkan catatan kepada Allah menika nggih. Ya jujur apa yang dilakukan ya itu yang ditulis ya, diserahkan kepada Allah. Nah, mengatakan Bapak sekalian nggih, lan ingkang salajengipun menika nggih napa? Berzikir dan sebagainya ini insyaallah beberapa hal ingkang napa kalau wau silipun kitab dan sami piye caripun supados saged jagi lesan kitab dan sami nggih. Sepisan kalau wau napa kitab dan sami mengatakan yang baik atau napa? Auliasmut atau diam ingkang kekalih kitab dan sami menika sadar nek awake dhewe kitab dan sami menika
awasi 2 malaikat. Sinten? Raqibun atid. Raqib kalian atid ingkang siap sedia napa mencatat amal kita lan sami. Mekaten Bapak Ibu sekalian nggih, matur nuwun. Seketing kang kula aturaken wonten ing dalu menika nggih, jatosipun tesih berapa nggih, insyaallah sampun cekap nggih dalu menika kita akhiri kanthi kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.